Berkah sowan sedalem. Suwan kula kasing cambekul namung sungem kula kondhok sampeyan. Ya. Ndak tampa ora liwat mungkujo. Lan pangestuku kebak kampanono. Sanget anggen kawula mundi. Ora dene ikhtiar kalgane. Jenenge aku diadhep sakabeh para nayakaning raja lan sentana. Uga garwa lan putra-putraku. Sawetara kepenak karo Paesong jamu. diajeng karo rames. Dawuhati balan dalem sing. Delake gunging panuwun kang tanpa bedan. Awet ing titiari kalenggari kang sira uga nderekake ning kuswanan aku. Rika leres pangandika panjenengan dalan. Awit pedambalan wontenipun umuran ora sampun rampung. Mila mrika kula nderek sowan wonten ngarsa panjenengan dalan. Penake lungguhmu Kestakaken dawuh. putraku Indra Kusuma. Si paring jawu. Ora yo nang kabagyan sowanmu ana ngersane Rama. Pangestunipun Kanjeng Rama kalih sing sugeng kula tuju. Ya. Sembah pangabektimu Rama tampa ora liwat mumpuja kon pangestune wong tuwa tampan. Injih kula tampi mugi dados jeneng kula. Ya penake Ngestakaken dawuh. iki sedulurmu gomelu sepo ngabyan. Kenaon putri ana melu sepo ngabyantara apa wajibanmu wis rampung. Iya gendho bocah ayu. Nulata marang ibumu dimen ing menggone ya. Kowe bisa kanggo patulajaning para putri kang mapan ana ing Taman Sari ya. Ayu tenan. Senopati ayo katimbalan. Alon-alon watan kelakon ya aja kesusu. Aku ngerti suaramu. Ye gawe aku kepareng matur sakderepun kula matur. Sungkem kula mugi kunjuk. Ya tak tampa ora liwat tunggu jalan pangestu sampun kula tampi minangka jimat. Menawi panjenengan dalem badhe diwajiban. Nyatanipun sedaya kula wau pikantuk berkah sapa itu panjenengan sedaya prajurit andan kula. Sedaya sampun sami cokat takut tampil sapa. Ngestakaken dawuh akartikang jelas parete. Dimeting los kabeh para prajurit kang dadi andahanku. Aten nggih. Bali marang ikor yang mati. Nuwun paring dawuh. Kaya-kaya panjenengan wis ora kuwagan. Lamun nyekel ban-ban pengayoman jembrete ngadilana ing tulungan. Ndak baratke aku iki kaya srengenge. Panjenengan wis ora mangsa. Srengenge kang adoh saka petheke jejak marang angsuke. Sadungkapane aku bakal sowan para pengayoman yang mula sakniki mumpung iki sinesenan kabeh para keluarga ayakaning raja lan sentara ana ing tulungagung aku bakal sertabur dene putraku kang mijil wedha saka
sampun lumampah. Ing sampun sinarpun salebetipun wedok. Marang sapa putra ing Wijayawarga mongko pepaturan kelawan Garparasat. Ya kuwi keng menang nglindir kaban ing Praja Tulungagung. Sampun pas. Menawi dalem badhe ngenemaken keprabon ing dipun wiji mboten malesanes namung Kanjeng Peren Indra. Kanthi punika kula njurung menawa ingkang sanung Sang Prabu Indra. Ngono aku bakal jumenengake pangeran Netra Kusuma pinaka dadi ratu ana ing Tulungagung.
saking menika Kanjeng Rama. Kula suwun dados sanget. Kula aturi nimbang malih. Sinten ingkang pantes dipun lenggahken minangka nata wonten ing Tulungagung. Ayo Guru. Kula paring dawuh iki. Ing arep Rama wis kandhang. Rama ngangkat Kang Mas dulur Kusuma pinangka dadi ratu. Pinangka dadi pengayongan ing Tulungagung. Ora mung saka pribadining Rama. Ning senan dening sakabeh para saka gurulan layakaning raja ning Tulungagung. Kanjeng lamun ing mungkone Indra Kusuma. Durung kuwawa. Nata ananing raja mengko ana wakne patih ana guru pungkawaning raja kang merisa ya. Kanjeng Rama, yen nyaten cetha kula menika boten dianggep minangka wedhah wonten ing Tulungagung. Kanjeng Rama, menawi Indra Kusuma katetepaken minangka ratu, kula pribadi sayuta jeneng anak muntah yang sepuh gak sabar ibaratkan di kotong ya kecangking tepak ya kecangking menawi wonten keparing dalem kula badhe mlawati sate ndak epeng uga badhe kula menawi saged badhe kocak wangsul wonten ing pojok kula aku kaya ngono ane pate ilake bareng pawat Kanjeng